Aduh. Kelan. Kecuali. Nah, Orang tanganku mati lagi. kayak kegolok Siapa? Wih, sorenya. Kesenggol susu iki. Oh ya wis didang kan ya lembek. Makane iki kurang godhonge, Ndri. Saka ndelok sing akeh. Wes paling pisan iki engko. Ya kapan-kapan nek pengen ya golek kene. Oh, wong gak buntel iki ngene iki. Ora kok mentah di malah tulung-tulung ora. Ini ki dhisik sono banyu niki tak koyo tetelan. Dimene wong dodol kan aku lek dodol tetelan. Saiki kan ora. Langsung kok ngisore to, Bu? Yang pola cat Andri. Parah. Kalau ini hutan kondi. Wis sing nang golok kuwi. Tuan, kaos jeblok. Ini bolong.